kula kudune kakak rezekine sehat badane panjang umure lunas utange alhamdulillah banter berkopak matur nuwun wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam ajmain amma ba'du ingkang kula hormati sepuh nama Pramudia Nganjuk ugi kang kula hormati kang agung kadung kali menika panjenenganipun Bapak Kyai dan Ibu Lestari ugi kang kula hormati pinanganten Sarimbit inggih menika Mbak Impami Ninda Evangelista SM kalian Mas Renaldo Antonio Putra